nuwun sewu. Masalah iki ora bakal rampung. Lah sanjange kedinginan. Ora biyon karo musibah. Diangeti mau lho. Sami mawon kula kalih Isa. Pak Hansip Satpol PP niki manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi. Lah kok mengganggu pripun ku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo. Pembohongan publik. Pembohongan publik. Lah kaos kaki kok. Ayo, aku tambah cilik ya lumayan. Ayo Mbak Pri, lek pani. Sing penting Ayo lek pani ambune Wis ora. tenan. Aja mau. Ayo lek pani kok ngono to. Bukesi aja ngono Dene kuwi. mung banci ra apa-apa. Sing kon nambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya ora iso. Ora iso. Entene niki. Ora apa-apa. Yo ra pani. Alih. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. sarawuh paduka kula Narada kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Wah, Narada kakekku, basaku katur. Ya Nger, arimbi kelawan Werkudara banget panarima ulun agawe bombong ing rasa Bratasena. Rawuh nuwana pringgondani kok bareng karo Permadi iki mau larah-larahe kepriye? Nah, iki mau ceritane ngene. Nalika ulun kedak oneng wana tunggul kedadak ketemu kelawan adimu Permadi. Hengang lagi ngupadi pusaka kadewatan kinarya magas pusere putramu. Lan dina iki Permadi wis antuk kayu kasuwarken sing jenenge kayu Kastuba Mulya. Mula banjur ulun bebarengan kelawan Permadi tumuju ana Pringgondani kene lan muga-muga kayu Kastuba Mulya iki bisa dadi lantaran ruwate panandhange putramu Werkudara. Aku ngaturake panuwun sisan gawe. Aku nyuwun marang Narada kakekku. Para kakek, pukuten pusere anakku tetuko nganggo kayu Kastuba Mulya. Iya Nger, Werkudara ya. Ripalungguhan iki kabeh wae ewang-ewang ana ulun ndedonga coba tak usadanane panandhange si Jabang tetuko kuwi. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing api sinimpen lenging kabu pambukaning warana Parlen saking liyap layaping aluyut pindha petating supena sumusuping rasa jati didem permanem tan ana ing nyabawa ing stinggil negari Pringgondani pinandikan dening Sang Hyang Narada nyuwun pring purbane Hyang Agung prih ruwat panandhange Sang Jabang tetuko kawis tingal rangka Wijaya Danu ingkang dumados saking kayu Kastuba Mulya wis tumumpang ana ing astane Sang Kaneka Putra Banadaya linuwih anarik kayu Kastuba nugel pusere Jabang tetuko kedadak pedote talui puser
hanyarengi kayu kastuba mulya ilang saka pandulu manunggal pring anggane jabang bayi. Lampahan ingkang kados pekaten kula. Sasampunipun pusaring jabang tetuka saged kepagas. Kenging menapa kayu kastuba ical saking Pandulu Pukulun. Nah, iki ngene Nger Arimbi. Ilange kayu kastuba mulya manjing pring anggane anakmu tetuka. Ingkang mangkono iki dadi perlambang lamun to anakmu bakal dadi satriya ingkang prawira lan digdaya. Malah sisan gawe ulun tak kandha. Dina iki Kahyangan Suralaya lagi diserang mungsuh. Ya kuwi Patih Sekipu ingkang dikongkon Ratu Giling Wesi Prabu Pracona supaya njaluk mantasaning widodari Batari Supraba. Para dewa padha kasor tanding kelawan Sekipu banjur Sang Hyang Giripati ngutus kelawan ulun kinen golek jago satriya ingkang isih suci. Lah sause ulun nyurasa kelawan lelakon iki ora ana jalma utawa menungsa sing trep dadi jagone dewa kejaba anakmu si Jabang Tetuka. Mula kang mangkono dina iki putramu ndak pundhut Tetuka tak gendhong ana ing Kahyangan dadi jagone dewa. Sinambar gelap jantung kula dene paduka nuting jejabang ingkang tak sabang dados jagoning dewa. Kula boten lila, kula boten tega Pukulun. Lah kowe aja kleru Arimbi, kowe aja kleru. Dewa nuding jago kuwi wis mawa pitung sing genep etungan sing jangkep ngono. Petunge dewa ngawur taksih kathah satriya ingkang dewasa lan digdaya. Kenging menapa anak kula badhe dipun korbanaken Pukulun? Anakmu iki ora tak korbanke nanging bakal tak angkat derajate, ngerti ra? Bedahipun menapa kula gadah derajat pangkat menawi kedah kecalan anak. Anakmu ora tak kon mati nanging bakale dadi bocah sing sekti. Sekti-sekti apa? Ora perlu sekti. Wong sekti mono biasane malah kere ra duwe dhuwit. Ora usah sekti-sekti ya, Le. Ora perlu sekti nanging menawi anak kula mati kados pundi Pukulun? Kowe aja sumelang, aja kuwatir, aja samar. Anakmu ora bakal mati. Mergo sing jenenge siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat. Papat opo? Papat opo? Papat maju, papat. Ya meneh kok andang arep kontol baris. Agar dalang kok omongane mesti kaya ngono. Siji pasti loro jodoh nyi. Dalang lanang kuwi pancen pinter mejang. Ning nyatane demenane ya pirang-pirang ngono kok. Hei, Bener apa ora?
Lho ngene ari biar kedawa-dawa niki. Mengko yen nganti anakmu kuwi mati, yen nganti anakmu si tetuka mati, ulun sing tanggung jawab, ngerti? Boten saged. Aku ora bakal negake anakku. Anakmu tak dadekke jago ki ora kon remuk nanging supaya digdaya. Ning yen aku kelangan anak atiku ya remuk. Ning donya iki ra ana ibu sing tega marang patine anak. Kabeh ibu kuwi mestine tresno karo anake. Buktine apa? Iki sampeyan iki akeh para wanita sing sibuk, ya kuwi para abdi waranggana. Tak takonane, para sinden klambi ijo-ijo. Upama kowe dadi aku, anakmu isih bayi, entuk ora yen dipateni karo buta? Ora itu. Rungokno. Ah, ngene akeh kancane. Jalan tak geger. Yen mung golek masa iki masane akeh aku timbang kowe. Kowe mung sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 apa mung 6. Sing teka ning kene iki ora mung sinden, ning uga para kanca-kanca sing padha sibuk ya kuwi dumadi saka kanca-kanca wiyaga. Yaga ki cacahe 20. Saiki tak takonane genti. Gembut ya kudu nyauri. Hei, kanca-kanca panjak. Loh, kaya bal-balan to. Kanca-kanca panjak. Upamane kowe duwe anak lanang, ya, pinter, sekti, tur duwe budi pekerti sing apik, kira-kira kowe gelem apa ora? Gelem oleh. Rungokno kuwi arimbi. Golek bola aku ya iso. Ngono. Ibu-ibu. Ibu-ibu apa? Ngono aku ibu-ibu. Apa ya mak tegake anakmu iki arep dipateni karo buta? Ngono lho Pak Cahya. Bapak-bapak penonton sedaya. Nggih. Saniki survei nggih jujur mawon. Upami jenengan kagungan putra kakung. Nggih, kakung nggih. Terus bocahe pinter, ganteng kaya dalange nggih lho. Sekti mandraguna, labuh ning donya nganti tekan kayangan, dadi pejabat sing kuat, ora malah ning kene nek bintange loro malah nembak ajudane ora, nggih. Ning duwe kaprawiran labuh karo negara, sampeyan seneng apa ora? Seneng apa ora? Jamaah. Sen Pak Cahya, aku ora trimo. Ngopo kok mesti wong wedok karo anak sing dikorbanke ngopo? Apa dumeh wong lanang iki wong kari tandur ngono? Nek wong lanang kok kari gawe ngono. Nek iso ngono ya, suka wong lanang kari gawe ngono. Stop, mandek. Iki lho Mandek. Stop. Nuwun sewu. Masalah iki ora bakal rampung yen kabeh padha rebut bener lan nyalahke wong liya. Arimbi kuwi bener. Merga saka gedene rasa tresnane ibu marang anak. Ibu ngendi sing iso nyawang anake rekoso? Ibu ngendi sing iso nyawang anake susah lara apa meneh nganti tekaning pati? Nanging Bathara Narada kae ya bener. Yen Jabang tetuka dadi jagone dewa, tembene dadi bocah sing duweni jiwa utama, duweni budi pekerti sing luhur, lan tembene seneng tetulung marang pepadaning liyan. Mula ayo perkara iki dirampungke kanthi wening lan wicaksana. Wis akeh conto sing jenenge kamulyan kuwi kudu dituku nganggo pangorbanan. Wong
yen pengen mulya kudu wani rekoso. Dina iki jabang tetuka wis angok-angok ing lawange kabejan. Nanging lawang sing wis mengo mau ditutup dhewe karo Dewi Arimbi marga rasa sayang tresnane wong tuwa marang anak. Babagan perkara iki sing wenang mutuske ya mung Arimbi dhewe. Keputusane kepiye monggo. Wong sakmene iki kabeh wis padha ngenteni. Anakku sing bagus-bagus dhewe sedaya ingkang lenggah wonten ing kauman mriki lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Sejarah besar ini tercipta karena jasa dari Bapak Haji Sumarno. Saya bisa duet berkolaborasi dengan wanita multi talenta yaitu Ni Elisa Orkarus Alaso. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Nggih niki ngaturaken pisungsung ngaturaken hiburan nggih. Nggih. Ingkang kaping setunggal niki gandeng bintang tamunipun nggih yang sudah tidak asing lagi nggih menika Mbak Inces Aprilia Sucipto. Sapa engko ben terangke dhewe. Heeh. Ben dijak maju ya, Nduk. Ya. Ya, apa iki dilakoni apa ya? Yo, saiki diaturi apa kuwi jumeneng Mbak Apri, coba kaya apa? Ya, Cok. Dikurmati. Tang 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 pelok kae.
Monggo berpacu dalam melodi. Fokus Delokne bapak-bapak sing bathik nggo biru iki lho kaget aku. Tak kira sugeng iwak bandeng. Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Canggih Mbak Limbo. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune iki lenang apa wedok? Wedok. Wedok. Sendiri aja malam ini pasangannya mana? Pasanganipun yen ngapunten lek kimen nembe umroh. Syukur nek ngono lek kimen umroh. Umroh. Lah awakmu ora pengen umroh? Kula tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng tepak. Panjenengan naminipun jane sinten? Komplite nggih perkenalan. Dereng pitepangan gladi wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh sawane lho. Lho asma kinarya japa? Ene artine kuwi. Wonten Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Terus Lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjilan boto. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarine susu jebol kaos kaki. oh Gila nih. Enten mereke kok. Apa? Reebok. nama di panggung sapa mau Mbak komplite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa jujur ae. Panut Wibisono. Walah Panut. Lha nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lha buktine kula mlebet iki bapak-bapak kok nenten sing kecelek kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecelek piye? Sing sepuh niki wau monggo Mbak pinarak ngono kuwi kula kudu diderekke lek komburi ditutke. Wah iki sajake kecelek iki aku ngono. Lek ngomong Mbak ngene kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi kula tak ki Mbak mawon Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Walah dajire bulake banjing. Lah wong piyayi kakung lek kadung seneng mbok kecelek sing nekat ki ya nek kok ngono ya. Contone sinten? Lah iki mburiku ki nyawang kuwi ora gedhep-gedhep lho. Kila dalangmu to iki. Sujar. Derek Binga menika saged sowan wonten Kauman menika wonten dalamipun Bapak Sumarno. Sik aku kudu golek kepekan. Lah iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah acara papa direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku ra sak acara wayangan, ngoten to. Lah carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sida Ludes. Ayo. Nggih menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Betul. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki? Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Iya ta. Mbak Inces, Dalem. go buka suasana. Nggih.
Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora ta jane? Ya wong wedok ki ya wedok to buktine aku ya meteng kok ya. Metengi jero ya isine bayi. Bayi niki kula presake teng Bedan anake lanang kok. Iki lho Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Ndak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. Tolong sasi kok wis ngerti anake lanang, blas sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Nah iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Iki biasa dibawani ning suarane sing wedok. Oh siap. Siap. Desti Slendro. Waduh. Desti Slendro. Yang mene Besti engko sayang bar iki. Saben bengi kebak kaya yuk rontok kabeh Pak. Lah masa kerabet nggo jenggleng nglumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Matur sembalmu. Enggak mau diangkatke. Kok kaya apik tenan. Suarane apik kaya piyayi putri tenan. Tak sawangka kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek bareng ki mau nembang nggen gulu menjing sok kuweter. yen memajang hamong karo janer kuning nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek di kaos kakimu antara tekan kelek. Lorot kabeh rontok. Kembang wae. Piye to susu tekan kelek maksudmu apa? Mosok lali biyen yo gandeng suwe ngono yo. Oh alah kuwi sing tau meskram karo aku. Sing metune petelot kae. Metune petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarep pas, Mbak, ngarep pas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep iki kan. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku zaman sekolah gane nggodoni kula lho. Oh lho, masih nakal kuwi yo. Nakal. Selentik kamu. Suara lanang? Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, walah gedene. Pacitan sarwi
Lek kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah. Apa? Madangkara. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, nek megol ning kene bokonge tekan eksitol. Beh, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah ya kok tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae. Kok perang godo pripun? Kaya tangting. Mah kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sinden nyepake parian ya. Ya. Ayo ndengake Pak Marno kena, warga Kauman kena, widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, parian. Wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu lho dadi perintah. Ya engko karep dikenalno nang sini. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu. Lekmen kok dadi bengkak ngono. Ada lekmen. Iki kok lekmen ya. Ayo, Bu Tatin. Aku ta, kok masa Iya. aku pertama terusan. Ya ben kok jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho. Iya. Kuder. Ana ula. Senengane ulo mesti Mbak Tatin. Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Pandre ulo apa inces ki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute Terus? kagem keluarga Pak Sumarno. Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kaumane piye nyeni. Heeh. Lek ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih. Nggih. Monggo gandeng jenengan ditanggapne wayang kalih Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih tiga. Allahumma amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayangan dalang loro iki rugi sampean tenan. Iya. Sing rugi aku lho. Ora kok ompanono. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Ya, baleni. Nah, dari jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Pangon ya jejer ngono Mbak Tatin Rebulia iki. Mangga. Mangan duren, Tangan duren. digawe bubur. Gawe bubur. Warga widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Iki Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Wingking terus tengah Ayo Jakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Tukti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh iki, sesepuh. Sesepuh. Lelure. Engko sik Mbak Apri. Dipun. Aku ki nang kene rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep olah iki. Ayo engko lek elek kowe bandem boton ndasmu lho kowe. Lah nika enten Pak Camat, Pak Danramil, Pak Lurah kula bingung arep olah piye. Ya engko kudu goyang pargon. Halo. Ayo. Isin enak Pakku. Ndang parian suara lanang yo. Apa niki Iki wedok lho, Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya, Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane? Celuk. Awan-awan, Awan-awan. dolanan layangan. Pak Lurah Kauman, sok kapan arep wayangan? Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman, Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok rene aku lho, ora rampung udan. Apa dadak Mbak Uncake anu martabake.
Terus lanjut. Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu, Wah, jan. mangga kembaran kula. Kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Kok enak. Warga masyarakat kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winang. Dek Winang yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing. iya susut wong dipedhot karo pacare. Duh, debet. Di Allahumma amin ya. Mas Kagel aku nek kancane enek iki, sing Dek. pedhot tak do seneng. Ya lah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Iya, Dedek. Wis. Lama lah. Warga masyarakat kauman mugi panjang yuswa. 1 2 3. Allahumma Amin. Mbak Winong sampel. Ayo nganten anyar. Nganten anyar. Wah, Jan, Mbak Diajen. Oke, matur nuwun. Oke, matur nuwun. Sakinah mawaddah warahmah ya diajen. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah, Parian iki nggih. heeh. Salto. Ayo Lombok 5 Pewedes. dipangan Kang Daryanto. Pangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma amin. Ayo Nduk Umi Habibah Ponorogo. preman Preman. Sak kata preman. Piye ngapa premane? cacahe 6. Medeni. Jiro lupat mono. Preman kabeh. Ya entuk lho kowe. Ayo. Terus Mugi-mugi sedaya warga masyarakat kauman mugi-mugi Dah. ayem tentrem. Sesek baleni sik ngisun-ngisun. Sing cak toko. bukangan mugi-mugi. Kowe iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman Heeh, preman. cacahe 6. Mugi-mugi warga sedaya warga kauman Heeh. mugi-mugi Weh, ayem kok gur tentrem. mugi? Mugi-mugine aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo lek ki dongane ngapa? kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi. Ayo. Mugi Lah iya ta lah. Baleni rek, baleni. Ayo. preman Preman. cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat kauman Kok aku melu mumet ta? mugi-mugi ayem tentrem. Mugi-mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le. Ayo sayang. Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces urung parikan wes tiwas bahagia deh. Ya parikan sik siji. Ayo Cas, mesti der iki. Ayo. Alah kowe. Kok keting aku. Awas. Penting aku. Kleang-kleang. Ketiban aki. Wah, kelarane. Sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, ora mboten sah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen apa kowe preman. Preman. Nah iya. Nggih. Ayo dibacutke Nduk Umi. Ayo dibacutke karo tante ya. Nggih, Tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry
nganti kilaf bahaya. Mangsaku ki ya padha. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh cak Inces Apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisannya Apeli ngono lho. Sing iso Preman. dibenake. Nadyan badan sarta Kembang endok Umi Hafifah mangga. suarane apik. Nah, sekolah kelas pira, Nok? Kula semester kalih. Oh iya, semester 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Perkara liya-liyane carry. Nggih. Kok malah Koyo sing gender ki mangsa kok ngobrol-ngobrol banget to karo aku iki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Sekar bisa Angkat deh.
ya. Nek limbuk iki ana surat menyurat lho, apike diwacake dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Saking PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara, nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Matur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kalau wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya, romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Serat Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangku Purel. Versi gamelan kalian lewung. Sindenya minta sinden idola dari Kauman yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah. Tuti Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Sip. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Ya. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono, saking Klicorjo Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun, tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden Madangkara saiki di pasaran dhewe wisan. Fanse dewe-dewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki riyen. Oke, siap. Monggo dipun pinangkani menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Nggih. Monggo Mbak Lia. Lalu mangsa panas suling makut yuda makut
diajeng bantunen Mbak Lia. Ya. Neno. Ngisor karo anak gemak aku jaka loro-loro anake lali jalali jaman semana Pamudhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken, Mak. Nggih. Mikat manuke urung ya berarti nih. Manuk. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok, iki sing nglaras ya diaturake. Iki mau sing nglaras sampun. Lajeng mangga Mbak Tatin jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tatin. Ya wis nggawa mic dhewe. Klintang-klintang numpak andong bel klingklong. Dalu Mbak Limbu Mbak Cange. Sugeng Lama dalu. tak jumpa kok do lemu-lemu ta ya. Kaya dhek ora lemu ae. Maksudnya kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Maksane iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Ora iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Anjir menika nderek remen, nderek sowan wonten kauman menika nggih. Nggih. Kalian Bapak Sunarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksudnya iki maksudnya kan ya ono tontonan. Saingan lo to kamu ra penak to, Jas. Iki ki temarano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngrusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya apa? Mau aku urung apa jenenge sampean urung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune mbasan sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbok piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya. Iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Mosok to? Arep apa? Nek buktine ki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk
Lagi kaos kaki apa ora? Tuh, butekno. Arep tok nggon aku. Tak Lek, pasal. saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngenamu. Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Ya aja. Jangan dong. Nek ya mane-man meku. Mendat. Oh, didelokne wae. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing Ya penting iki mriki sehat. niku anu lho Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun nonton niku. Mboten namung piye kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tangga patang bis sing setel jenengan kabeh. Masa ana? Mbak Tati. Iya. Mulane sing ngendang mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gembos. Ingin gemboske mah ngerti dope nanti. Aku nggak tahu, aku nggak ventilator kok ora. Nggih menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih nggih. Lho, malah nuturi piye? Ya kan, Dongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge apa neko-neko apa roh kok ngerti Ya kan kok? nek wong nggawa pistol iki aku die. Kok nek Kalau dia olah pistol. laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Agresif banget kok kowe iki. Ya yo, sapa aku ora agresif wong bapake sik ingin no. Biasane Mbak Karena Tati lho anteng. Ya. Pokoke Ya ora genah sing dipilih aku terus ngono. ya wis kowe sing asih sing ayu. Ah iya. Saiki jatah Mbak Elisa pamundutanipun Pak Marno. Mbak Elisa kalian Bu Kesi. Bukesi, oh nggih sekalian minangkani Pak Antonius Artono. Ah, Nggih. niki nyuwun duet kula kalih Bukesi. Ya. Kamu Monggo turun di sini. nyuwun sepote kanca-kanca. ayo yo pengen. apa? Mandek. Hah? Pengen ngadeg. Nah, aku nang dhuwur aku. Alah, napa ngeten ta Bu Kesi? Hah? Yo, diaturake cublak-cublak suweng nggih support. Yo, tetes. Bar mayang kaya bar numpak pit enek kok. Ngene iki. Mlaku. Lah ya kan bar ngeprak to, rasane beda. Kowe iki yo ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok Kereng, gagah. Iya. Wis ra iso gagah. Palsu. Kok Bu Kesi selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Tatin sing manis dhewe. Alah, terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. terima kasih Bu. Memuai niku napa? Memuai iki mak kuwi ilang dhewe ngono kae iki. Ngono lho Pak. Memuai leder. Memuai ki suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang, Mbak. Dekmu ilang. Sok-sok. Ibu ngaturaken gue panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita.
Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama Iya. beliau. Gimana Betul. kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa, aset bagi kota Ngawi, khususipun wonten ing kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor 1 di kabupaten. Itu namanya apa? Kapolres ya? Iya. Siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor 1 di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap payang malih nggih Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak, nggih. Saya penting niku Pak, sebab napa? Nanggap payang menika sedekah ingkang luar biasa. Nyenengke atine para penonton sakmene bueyan Pak. Kali para bakul-bakul lan para parkir saestu. Nggih. Piye? Nyicil ayem menawi putranipun Bapak dados Kapolda. Nggih. Nek garukan aku aman. Pripun Mbak Takin? Iki Kok garuk. pede lho. Sapa sing arep garuk wis do moh, nengke wae. Loh, Apa binaan masyarakat kuwi mau lho jenenge tipiring tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh we. Kan Kok iso ucul neh. bebas bersyarat. Iki Bu niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan Tali J ase. ya itu ya. Aliase. Tali ase. Loh Pak Prapto ini selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Nah, kita semua. Mbak Inces dapat buat Madangkara sebesar Dapat. 10 juta rupiah. Wah, Iya. matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa, Mbak Takin juga dapat loh. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto tali AC. Mungkin tak caoskeun jenengan. Wah, siap. Matur Nggih. nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat loh Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi, ngundang 2 dalang ini Pak. Jenengan Yeah. pun belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Silakan mau menembang apa? Ngaturaken kemarin request dari Bapak Parno itu pangkur Semarangan ya Bu, duet. Nah, Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. bisa Nah, bisa. iya. bisa. Oh, Seperti iya. itu. Elisa, Ya. jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan ya. Kamu udah kangen ya tadi tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu niku lho Bu, kapunten nggih. Mau. Pak saya niku. Lah, lah sanjange kedinginan. Kau bion karo musik banget. Diameti ces kenal lho. Ya, sami mawon kula kalih Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki Manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Kowe mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun-pripun ku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo. Pembohongan publik. Pembohongan publik. Lah kaos kaki kok. Ayo. Lah aku tambah cilik ya lumayan. Ayo Mbak Ayo. Apri, Angkat Lek sing Pani. penting angkat sing penting angkat. Ayo Lek Pani, ambune Wis ora. tenan. Ojo mau. Ayo Lek Bukesi Pani kok ngono to. dicium. Bukesi aja ngono Dene kuwi. mung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya, ora iso. Iso iki Ora lho. iso. Entene Ayo. entene niki. Ayo. Ra apa-apa. Yo ra Pani. Ngalih. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan to ning omah menika bojo, Nggih. rukuning teng mriki milik umum. Dadi dipertunjukkan wayang Lah, kaya WC tak aku liarke. liar. Nama apa? Bojo. Iya. Ora wani nyumi apa? Kula wedi lah jenggotku cek teng cringe. Kok master luka. Urung juga Pak iki mau, urung cukur. Urung. Ya ampun. Cekelok apa kelono jenggote lho. Enggak, tak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu, Ibu dulu. Ibu tinggi Elisa ya. Oke. Buriku anu jar disemprot disinfektan. Kok mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube Kuntadi Channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 penonton. Hebat Wow, sekali. luar biasa. tontonan spektakuler malam Iya. ini Terima diminati kasih oleh penonton live Kuntadi streaming Channel. juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng ang
to iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene mergawani. Iya. Sinden yo dedeke ngene. Sing kene Ra iso anteng lho, soalnya batune cacing. Nek lek papat ngono disawang apik ya, Mbak. Berarti Napa, saka Mbak Tati ini jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Lek Bu Kesi kaya Sri Hunon. Lek mriki kaya Sri Gala. Halo. Enggak boleh marah. Nek serigala mungkin tak dilat lho. Ayo. Ana bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bukan sih kas kok. Ya langsung pas disodakoh. Ben bahagia, asline dhek penasaran karo banci. Kersane mboten monoton nggih, Bu. Iya, iya. Ada variasi baru. Ayo Bapak pisan-pisan Bapak. Ayo lek wani dicium apri, ayo. Ayo. Mama, aja ngono Bu Kesi ora ngono. Aku wis sumpah sak jege urip ora bakal nyium wanita selain Bu Kesi ora. Lah iki wanita kok. Kan ini bukan wanita. Mau Oh ya? iya, Ding. Bu, ini kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Kirain mau barengan gitu loh, ben kawin. Ya. Pitik apa piye? Iya ya. Lambene. Mau polisi tidur saiki pitik. Yo, 1 2 3. Semenjak aku pertama kali mencintai wayang itu mendengarkan suara Bu Kesi Pangkur Semarangan, sampai sekarang selalu kulantunkan dimanapun aku pergi. Ya Allah Elisa. Bu Kesi karo Inces kan jajal. Bu Kesi karo Elisa sing nyuwara kok kaya menjengku serasa arep lepas ngono ya. Ngapa? Dadak ngapet-ngapet ngapa? Ya Jajal kaya kok melu dijajal. menahan ngono lho. Dijajal muni ini. Ayo jajal kowe, Pri, ayo Pri. Ayo, Dang. Ayo. Ora kok ndak mampu bre. Bener serigala tenan. Ayo. Sinuba Sinukarta mreh kretarta pakartine ngelmu
Piye Mbak Apri, suarane piye? Oh, saya sangat Ibu Kesi menika mboten tidak perlu diragukan lagi dosen pun guru sinden. Guru sinden. Nah, Mbak Elisa juga begitu. Sinaosa dalang calon S3. Nah, pertanyaannya siji. Apa? Sing Kulon Progo kuwi sapa ora? Ngapa? Kangkur Semarangan. Tolong itu. Ora iso. Kan aku bekas copet. Loh. Apa hubungane? Kan copet. Hubungannya Pangkur Semarang karo copet ki apa? Ora iso nek Pangkur Semarang kan harus yang tinggi-tinggi. Ngono kan aku kelino diunek, maling ngono kan dadi aku melayu nek tinggi. Ada nada tinggi itu melayu, ngono lho. Oh, dadi nek krungu sirine ngono kuwi dhek mlayu. Kita sing mlayu kowe to Pri malah. Oh iya, Ding. Kok tahu? Langganan ya. Nggonku ya enek ngono. Aku arep golek gudeg margayudan sanding jembatan Pandalang. Aduh. Sengau ya. Bacute napa, Mbak? Nggih, mawar kuning. Mawar kuning, Pak ya. Antonis Artono. Nggih. Nggih. Mangga Cak dipun aturaken mawar kuning. Dados. Komplit tenan iki Pak Marno luar biasa iki.